Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa innallaha ya'lamu wa ma lizzalimin min ansar in tubtus sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Wama anfaqtum, wama utawa apa wae anfaqtum kang nglakoni infak sira kabeh. Min nafaqatin saking nafaqah apa wae, kok at-tangkir yufi ta'mim. Min nafaqatin saking nafaqah apa wae. Adaitum tegese nekakno sira kabeh min zakatin sange zakat. Kowe nglakoni min zakatin sange zakat o sedekatin utawa sedekah. Aw nazartum utawa nglakoni nazar sira kabeh min nazrin saking siji nazar. Sauseke nazar fawafaitu mongko nepati sira kabeh. Fawafaitu mongko nepati sira kabeh bihi lan nazar. Fa inna wa mongko iku sak temene Allah taala iku ya'lamu iku pirsa sapa Allah hu ing ma anfaqtum. Nek Allah pirsa konsekuensine fayujazikum mongko males sapa Allah kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma anfaqtum. Wa ma lizzalimin min ansor. Wa ma lizzalimin lan ora ana iku kedhe wong sing zalim. Zalim sebab biman izakati kelawan moh nglakoni zakat. Awin nazri utawa moh nglaksanakno nazari. Awin nazri utawa menolak nglaksanakno nazari. Au biwatil infaqi ini tambahane ulama ya. Au biwatil infaqi utawa sebab ngletakno infak. Wonge lomo ngletakno infak tapi fi ghairi mahallihi ing dalam panggonane liyane panggonane infak. Terus yang nakal konco geng malu-malumanan. Fi min ma'asillahi sanging pira-pira maksiate Allah taala. Sanging pira-pira maksiati Allah taala, durakane Allah taala. Ora ana iku dhewe wong dolim min ansorin utawi wong sing nulungi. Maknane nulungi mani inat tegese ingkang ngalang-alangi kabeh lagu maring anggolimin, ngalang-alangi min azabi sanging siksane Allah. Min azabi sanging siksane Allah. Intu butus sotakoti, intu tu lamun ngetokno sira kabeh. Tudhiru tegese menampakkan sira kabeh to ngetokno sira kabeh. As-sadaqati ing pira-pira sedekah. Manane aina wafila tegese pira-pira sedekah sing sunat. Fani immahi fani masean hiya. Fani imma mongko iku bagus banget hiya te sedekah. Aini mate tegese iku bagus apane sean apane perkarane ibda'uha utawi ngetokno sedekah. Sedekah sing apik diketokno ben dadi teladan. Iku ya apik. Wa in tukhfuha lamun nyimpen sira kabeh utawa ora ngetokno sira kabeh ing sedekah. Tusirruha tegese ora ngetokno sira kabeh ing sedekah. Kowe sedekah ora mbok ketokno wong tapi watu tulan maringi sira kabeh hak ing sedekah. Mbok kekno al-fuqara ing pira-pira fakir. Bahwa mongko ta ikhfa'u sedekah. Bahwa mongko ta ikhfa'u sedekah iku khairun luwih apik lakum kedue sira kabeh. Min ibda'iha dibanding ngetokno sedekah wa ita'iha lan maringi sedekah al-aghniya ing pira-pira wong sugih. Niku cara Imam Suyuti ngoten niku oleh nafsiri ngoten. Terus niki satu ijtihad ulama amma sedekatul fardhi ana pun te sedekah fardhu niki sedekah wajib fal azharu mongko te sing luwih afdal sing luwih apik iku idharuha. Iku ngetokno sedekatul fardhi. Liyuktada supaya denut apa bihi ikilah sedekatul fardhi to bihi apa ikilah infak fi sedekatul fardhi. Wali alla yutahamalan supaya ora dicurigai sapa wong. Dawa ita uha tingekno sedekatul fardhi al fuqara ing pira-pira fakir wong sing butuh maksude ya sebagian wong fakir itu iku muta'ayyinun iku barang sing nyata iku muta'ayyinun iku barang sing nyata wa huwa khairul lakum wa yukaffiru lan iso nglebur apa ma anfaqtum biya iklan ya wa yukaffiru wa nuni lan nun wa yukaffiru lan nglebur sapa ingsun nganggo nun wa yukaffiru marzuman halidin jazmno wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. Ini termasuk kira asam paham.
Wanuni lan klan non wanu kafir marzuman haliden jazimno wanu kafir bil asfi klan ka atofno ala mahaliwa ing atase mahaliwa. Wa marfu'anan haliden rofano alal istinafi ing atase terkait istinaf. Terkait nggih terkait anyar maksudnya nak wa yukafiru angkum kados kira ayasim niku berarti wa huwa yukafiru angkum. Angkum saing sira kabeh min sayiatikum saing pira-pira sebagian kaelekan sira kabeh. Ai min ba'di sayiatikum dikse saing sebagiane kaelekan sira kabeh. Wa ta'ala bima kan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabir kudat sing pirsa. Alimun tegese dat sing pirsa dibatinihi kelawan jero-jerone mata malun. Kazohiri ka zohire ikilah mata malun. Layak ora samar iku alih ing atase Allah apa seun apa perkara. Layak ora samar alih ing atase Allah apa seun apa perkara minhu saking mata malun. Walamma mana'ah lan sumangsane nyegah sapa Kanjeng Nabi. Niki ditulis tenan takbir niki. Niki nak nunjukno nak Nabi natis universal ya, dan disalahkan saat beliau sektarian ya. Walamma mana'ah lan sumangsane arep-arep utawa nglarang sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tau nglarang minat tasadduqi saking ngekeki sedekah. Alal musyrikina ing atase pira-pira wong sing ijek musyrik. Lius limu sigo gelem Islam sapa musyrikun. Dadi Nabi genate sektarian. Wong Islam dilarang sedekah wae wong musyrik nganti wong musyrik ku gelem iman. Sampai pengiran malah dilarang nazala tumurun apa dawuh laisa alika hudahum walakin nabwa yahdi mayyasa. Iki nek ditanggo musyrik, ditanggo kafir nek wae kundangan diundang wae sedekah ya dikei. Justru Nabi pernah melarang itu disalahkan Allah. Laisa ora ana iku alika ing atase sira apa hudahum apa urusan petunjuke manusa ayin nasi tegese petunjuk ning manusa utawa nunjukna manusa ila dukhuli maring masuk fil Islam ing dalam Islam inama alika yang mestine wajib ing atase sira al balahu te nyampeno walakin nawu hatta bina Allah yahdi nunjukna sapa wa man ing wong ya sawu kang ngersano sapa wa ing man hidayatahu ing ngekeki petunjuk ning man ila dukhuli maring manjing fihi ing dalam Islam Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiqu na illa ibtigha wajhillah. Jadi asbab ini dulu yang ngeten iki kula terangno sithik. Jadi gerakan-gerakan pluralisme Islam kafir gak ono bedane dan kekancan antara wong kafir Islam ora ono bedane itu tidak dicetuskan oleh LSM. Rasulullah itu pernah sektarian, wong ora oleh sedekahne wong musyrik nanti gelem iman. Nanti gelem apa? Iman. Tapi mbek Allah malah diloroi disalahno mat, ngono iku ora iso. Pokoke urusan iman urusanku, tapi nek wong kafir statuse tangga utawa statuse kanca atau kerabat, nggih, nek wae sedekah iku dilapa? Disedekahi. Ini jangan sampai karena dia sedang kafir kemudian kita ndak napa? Sedekah. Itu kula sakniki jog umur zaman akhir ini, kula malah sadar pentingnya sedekah oleh wong kafir. Karena kan kejadiannya malah ndak itu malah ngeri. Misalnya kayak masjid banyak disumbang jarum, disumbang non muslim. Nah, wong Islam ora di tradisi sedekah malah anane nopo terus ora tau ngekek gitu, malah elek, malah murahan, malah nopo murahan. Ini tentang asbab nuzul. Jadi itu meskipun kita tidak bisa pakai ayat ini dipakai justifikasi, dipakai alasan bahwa gerakan pluralisme ono ayatnya nggih mboten saged. Tapi jelas asbab nuzul ayat niki niku Kanjeng Nabi nate nglarang tiyang sedekah nek wong musyrik. Nggih walam mana sallallahu alaihi wasallam minat tasadduq alal musyrikin liuslimu nazala laisa alaika napa huda. Dan semenjak itu Nabi ya ini biasa mawon sedekah ning wong musyrik. Artinya nak waya sedekah bukan dipaksakan sedekah mboten nggih nak waya sedekah misalnya atas nama tonggo. Kan Kanjeng Nabi nanti ngendikan ada tiga hak yang perlu disedekahi. Satu atas nama tetangga. Itu cek kafir, cek muslim, cek apa saja termasuk wong fasik ya tetap disedekahi. Atas nama kerabat, atas nama sama-sama Islam. Itu memang aturan dari Rasulullah ngoten. Misalnya ada orang kafir perlu disedekahi atas nama tetangga. Itu dulu Rasulullah nyarani jadi Nabi pernah melarang. Tapi terus diperintah pangeran enggak bisa mat, kamu salah. Enggak iso atas nama tetangga tetap sedekah. Dan itu standar makna asbab nuzul ngoten.
Terus makna hukum sosialnya oleh ulama itu meniru teori zaman Khibrun Akhbaril Yahud. Ini hadis sahih. Jadi ulama atau intelektual atau siapa saja mulai dulu itu punya khas. Nabi itu pernah menceritakan karena Khibrun Akhbaril Yahud. Dulu itu ada orang pintar yang termasuk orang baik di Bani Israel. Ya tentu zaman belum tahrif, tidak kayak Yahudi sekarang. Itu ada seorang ulama, dia pintar sekali dan soleh. Itu kaya sekali. Dan dia pernah melakukan 3 sedekah yang kontroversi. Melakukan 3 sedekah yang apa? Kontroversi. Dia pagi-pagi bawa uang sekian dinar, dikekno lonte. Sudah digunjingan, tusuk di ala zaniatin. Ini piye? Wong sing tukang wiridan, wong soleh-soleh kiri ra disedekah malah dilonte disedekah. Hari kedua dia kontroversi lagi karena sing disedekah itu maling. Sudah digunjingan, ini Pak Kiai orang terpelajar malah nyedekah maling. Dari ketiga nyedekah wong sugih, kontroversi mana sing melarat ra digai malah wong sugih digai. Jadi dia melakukan 3 sedekah yang semuanya kontroversi saat itu. Karena dia orang alim dan dia ulama punya posisi di masyarakat nggak berani mengadili terus konfirmasi. Dan itu hadis sahih yang cerita Rasulullah. Masyarakat tanya, kenapa ya Pak Kiai Anda kok sedekah sama tukang zina? Terus beliau jawab, lah iya wong nganti nglontek perkara golek duit. Jadi ini ra sedekah wis nduk, kowe nglontek golek duit saiki tak kei duit ora usah napa. Itu juga maling. Jadi maling perkara golek duit. Bisa kita kei duit ora usah maling. Itu juga wong sugih nganti ra gelem sedekah ora iman duwike. Sepada iman penisan ke iman duwike tak tambahi. Nah, semenjak Nabi menceritakan itu pada umatnya dan sampai sekarang kita dengar cerita itu. Semenjak itu sebetulnya ini bukan saya bela bapak saya, bukan bela Gusmi, bela kiai-kiai yang kancanan wong nakal. Sebetulnya khazanah dalam Islam itu banyak sekali. Ada yang tipikal kiai-kiai tertutup, supaya kancanan wong nakal katut nakal. Sehingga ada aturan misalnya di ala-ala itu Fainal Qorina bil Qorini ya tadi. Jadi sampai kancanan wong nakal kuatir katut nakal. Itu ya khazanah. Nyatane yo ngono tenan sebagian yo katut nakal tenan. Ya kita fair itu khazanah. Itu napa? Khazanah. Ya akeh kancanan wong saleh, kancanan nakal yo katut nakal tenan. Karena gak mungkin wong wedok wengkek boys kok katut kepengin dadi santri. Nek santri katut kepengin boys mungkin. Jadi potensinya tetap lebih tinggi. Gak mungkin cahayu tertarik santri klunak-klunuk ra di duit, tapi nek santri tertarik wong ayu sing kaya mungkin. Kowe ngempet kono ora usah ngempet. Lah kono wis tertarik ra kepe. Dari segi ini tentu maslahat tidak berteman karena potensinya kita tertarik situ ndak. Santri kiai kok menarik bil kanggo wong bos-bos pegawai bank wayu-wayu gaji tetep roh wong sarungan ora bener kutune abang. Kiyaine mikir reso turu kono tenang ae ora kepikiran. Jadi artinya potensinya mangane gak sejenis rasa kancanan. Kowe kancanan pejabat mobil mewah, duwe wae kowe ngileri ya kono ora ngarah ngiler kepen dadi kowe. Jadi potensinya kita yang rugi. Nah, terus-terusno kancanan kita yang rugi. Kayak mulai cerita bojo masuk Pak pejabat sugih dek omahe tuwi kok ana kolam renang duwe akeh. Malah ngenes to. Kowe dhewe roh wis ngenes, kowe cerita bojo ngenes bisa. Tapi bojoku kok kowe lho Mas ora iku. Berarti mau terjadi pengenesan saja. Sementara kono regani kiai ya benda ape mati. Wis basa-basi Pak ya idungane urip belum barokah paling ngono. Ya aja lho. Nggih, kiai ini paling banter jam ngono untuk sangu. Jajal kan. Urip pemimpin barokah, dunya sedekah terus itikaf ning masjid, gak arah gelem nasihati ngono ora arah apa. Nah, sehingga ulama milih kekancan tuh kon milih ya sudah. Tapi teori itu juga tidak segala-galanya. Misalnya ya di Indonesia dulu ya pernah ada orang-orang kayak Gusmi, kayak Gus Nasi ya banyak lah dalam khazanah Indonesia itu ceritanya itu berdasar hadis tadi. 3 orang pinter yang melakukan 3 hal yang kontroversial. Misalnya gini, Quran tuh nyuruh amar ma'ruf nahi mungkar. Bagaimana mungkin Anda nahi mungkar wong sing doli, wong kenal ra gelem. Ya lem dandani wong sekedar berinteraksi tidak mau. Padahal ciri utama ngandani ra ana objeke ana mukhotobe ana lawan bicarane ketemu ra gelem. Padhe carane. Jadi misalnya kowe sampean takoki pangeran, Kiai Habib, Kiai Mansur, kowe tau ngandani lonte? Mboten nate Gusti, masyaallah astagfirullah pangeran. Karena kan untuk nahi mungkar tentu harus kenal dan harus ada objek kamu khotob. Dari segi itu tentu kiai-kiai yang mau berteman itu ya ada dalilnya. Ya tapi misalnya iku kenal apa wong sing hiper-hiper.
Potensi ngandani mek katut tuh kan. Kan 50-50 loh. Masalahnya kan iku 50-50 loh. Ya nak katut perawan to rondo iso dikelah pakai nikah. Tapi nak kenal wong ngono iku kok bisa tak perkara. Nah, iya nak coba perawan mbek rondo dikelah-kelah cek gampang. Sing ra iso dikelah itu kan siji bojone wong. Nomor loro sing alfabisa atau alfabisin karena wis dicap. Itu nak cara hukum ana perawan rondo cek ana dalane, cek ana apa? Dalan. Paling parah nak bojone wong wis ora ana dalane, terus nomor loro hobisa dan sebagainya itu. Paham ya? Artinya Nabi di Pak Hadis Sahih itu cerita ana wong pinter sanggo Bani Israil ulama. Itu senengane malah sudah ambek lonte, ambek maling, ambek usuge medhit. Ya itu tujuannya itu tadi. Khazanah Islam itu banyak. Dan di antara khazanah itu tentu ada cerita-cerita kayak gitu. Nah, aja kaget misalnya ada wali songo dulu kayak Ahmad Ainul Yakin yang anti Kalijogo. Ada Sunan Kudus juga yang anti Kalijogo. Tapi nyatanya Sunan Ampel dan beberapa wali senior membiarkan gaya Kalijogo yang begitu. Yang mulai ketoprakan sampai mulai tidak ngabang-ngabangan. Rajuwari Sunan Mutiwari kalimat soto. Memang Sunan Ampel sebagai orang alim, beliau paham betul bahwa khazanah itu banyak. Dan beliau juga paham, Ahmad Ainul Yakin nggak perlu mentoleransi Kalijogo. Kalau ditoleransi ada di ketoprak kabeh wong Islam Indonesia. Sing wis ngotot kaku ben tetep kaku biar nglahirno santri-santri kaku, ulama-ulama sing anti ketoprak. Tapi faktanya umat Islam sing bersyahadat tapi seneng sinden kan banyak. Jangan karena harus steril terus dia kecewa dengan Islam. Kan juga tidak boleh begitu. Masa paham ya karena ingin soleh ideal, akhirnya malah Islamnya tinggi. Hilangnya ben wae nyindan ben nyindan wae ketoprak sebenarnya syahadate ra digenti. Soal hukumnya ketoprak piye ana hukumnya dhewe mandiri, independen. Hukum ketoprak itu hukum yang independen. Tapi enggak boleh orang dipaksa tidak ketoprakan terus taruhannya kehilangan syahadat. Nanti kaji Nabi tetap mangkolel atau kolal jannah. Ketika Nabi takoi Abu Dzar, wa inzana wa insaroko senajan to nanti zina nanti maling. Nabi terjawab wa inzana wa insaroko. Tidak boleh orang karena sudah kalimat tauhid karena zina terus menghukumi kafir. Tidak fair namanya, paham no? Kafir yo kafir, darane pengiran telu jenenge kafir. Tapi wong zina ora iso darani kafir. Mulane Nabi tetap jawab, yo wa inzana wa insaroko senajan to tau zina tau maling. Nabi tetap jawab. Tapi bukan berarti Nabi melegalkan zina. Zina tetap punya hukum independen. Hukum zina tetap haram. Tapi la ilaha illallah juga gak bisa dihapus dengan zina. Paham ya? Artinya tetap potensi masuk swarga. Biar kalau la ilaha ya wa inzana wa insarako. Nabi wa inzana wa insarako. Karena itu tadi sama-sama mandiri. Juga kok ngene lho. Kowe mangan nate ora ana gunane nak bariku turu. Ya mangan tetep ana gunane turu ya ana gunane, sono gunane dhewe-dhewe. Pangeran sing nyatet dhewe-dhewe kira iso menafikan. Wah, menafikan satu fungsi sosial atau fungsi hal tertentu ora iso menafekno mbek fungsi yang lain. Mane kula nu ora percaya teori suul khotimah sing koyo wong mursyid itu ora percaya. Selain kadang ya rapati sinau ngalim ya tak pikir-pikir ngawur saja. Tidak ada begitu. Suul khotimah itu berlebihan. Wong nak ngamal soleh ora ngarah rugi. Soale aku ngamal soleh 80 tahun, bariku suul khotimah. Paling cara wong akeh, cara pangeran ya ora ono. Ngamal 80 tahun tetep ana catatan. Soal suul khotimah ana catatan dhewe, tetep ana catatan dhewe-dhewe, ora iso terus hilang semua hanya karena berakhir bangunnya kitab malaikat kobong tuh. Itu tidak bisa begitu. Tetap ana catatan. Mulane Ibnu Abbas ketika ditanya apa menurut Anda suul khotimah dan suul mas, pokoknya masalah detail-detail itu aku ora roh. Tapi ayate hadil ayat al-jami'ah asyadzah qala ta'ala fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Aku ora perlu komentar akeh tentang suul khotimah sing piye wae anggere ngamal elek senajan to sithik ana catetane apik senajan to sithik ya ora catetan. Titik itu lebih gampang kowe ora usah monisme 80 tahun jebule matine ning gedung biskop ning Lonteng padahal dhisik 80 tahun santri. 80 nak pancen malaikat itu profesional misalnya 80 tahun santri ditulis tenang buat pas mati upiok misalnya ditulis mau loro. Tapi kan di pandangan orang banyak tentu 80 tahun santri kok mati ini gerdu kan terus kesane suul khotimah. Tapi itu bohong semua. Kok tidak bohong gimana? Keyakinan kita manja bil hasanati falu asyur amsalihah. Berarti nak 80 tahun dekne nyai ku ganjarane ping 10. Wa man jaa bisa ayati fala yuza ila misana. Dekne pancen main upiok mau loro berarti mau ditulis loro tenan kan? Berarti 2 banding 80. Tapi dasar manusia mental hasute luwih tinggi. Vonis suul khotimah luwih menarik. Timbang vonis dengan hitung-hitungan Quran tadi.
Nak apik 1/10, nak elek hanya ditulis 2. Kalau 2 ya 2, kalau 1 ya 1. Tapi wong-wong wis goblok masa. Mental hasud kita lah, mental kedengkian kita lah yang lebih setuju teori su'ul khotimah. Buktinya apa? Gampang teorinya. Kalau orang itu bojomu atau anak, tentu kamu tidak berteori su'ul khotimah. Pengeran Jembarus Purani. Dasar rodok musuh pisan, wah semangat. Ujung-ujungnya itu tetap kedengkian, semakin rusak tatanan itu tetap vonis itu kenapa? Kedengkian. Bunuh diri tetap bisa disebut, pokoknya kabel yang sirik itu disebut. Cuma Nabi mau nyolati, emang dalam riwayat Nabi. Tapi ngomong sahabatnya nyolati, Nabi ku ya aneh-aneh. Jadi uang diutangi Nabi mau nyolati. Mana nganti diumum halal gitu, halal. Ayo halal dirembang, maksudnya nak rata takler halal. Rebutan Tegal, mana ada uang lian, rebutan Tegal adike iso nyepuro. Rebutan warisan tetap iso napa? Jadi Nabi ku yo aneh ngene. Mulane kadang ya bener tiang sing Nabi itu watak ngene iki Hafiz. Nabi kan piye ketua geng, ketua top, wong top. Jadi cara ketua kebaikan itu Kanjeng Nabi, ketua hidayah itu Kanjeng Nabi. Di Nabi nek ana wong mati diutang. Nabi kan gak mungkin gawe ajaran ora nyaur apa-apa kan ora mungkin. Dia sebagai Nabi gak mungkin gawe ajaran sesat ora nyaur apa-apa. Jadi beliau tetap menunjukkan nek wong diutang kudu nyaur. Tapi Nabi juga tidak mungkin punya ajaran sing diutang mati kafir atau sing diutang itu mati su'ul khotimah. Dengan ditunjukkan Nabi tidak mau nyolati itu bahaya sekali karena nanti ada kesan orang itu su'ul khotimah. Makanya Nabi takut. Ya Rasulullah itu fulan mati-mati. Nah kan ono terkenal tukang nyatet wis ono mulai dhisik ono wong nguripe tukang utang ya Nabi tebrungu jenenge toko. Santo laporan. Lah utang iki Nabi takale. Wah, kira yang kesal kan Nabi mau kesal di dunia entek. Ya wis ora usah nyolati. Kowe wis nyolati itu yang dalam hadis. Yang perlu dicatat Nabi tetap menyuruh sahabat-sahabat nyolati. Aku ora usah nyolati. Kowe wis nyolati. Sehingga semua ahli syarah hadis sepakat nyolati wong diutang itu tidak ada masalah. Cuma Nabi sebagai Nabi itu memang gak pantas mentoleransi kesalahan. Itu juga nih wong bunuh diri. Mana orang ulama sing rada nakal tapi ya nakal. Aku malah ana ulama khusus ora seneng. Nek nakal luwih cerdas. Fadilah azan itu kan ngalang-alai dadi imam. Fadilah napa? Azan. Kok azan ku duwe dalil wa man ahsanu qalam mimman da'a wa bengok-bengok artinya nek muazin. Imam ora bengok. Siapa yang lebih baik mimman da'a wa amila sholihan. Lah iku kabeh ulama nafsiri muazin. Mergo sing bengok-bengok da'a ora muazin muni kaya ala shalah kaya alal salah. Jadi tukang azan iku luwih afdal dadi imam. Paham ya cara kitab fikih tukang azan luwih afdal timbang imam. Mergo imam ora ono dalile, tukang azan ono dalile. Paham? Terus dibantah sampai sarah-sarah fikih. Kalau sesuatu yang paling afdal tentu kan yang dilakukan Rasulullah. Buktinya Rasulullah itu ora tau adzan. Nabi kan imam itu tapi ora napa? Adzan. Itu fikih ya seni. Tapi jawab ulama itu pinter ya. Mergo umpama Nabi ku sing adzan jamaah dadi wajib. Mergo sing manggil Kanjeng Nabi tentu nekani wajib. Mergo jelas-jelas Kanjeng Nabi nimbali ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Ya iya le Mas. Mbah Mun iki sak kelas Mbah Mun ra usah Nabi. Mbah Mun utawa Syekh Abdul Qadir Jailani. Mas Hafiz, jeng aku tukokno rokok. Rokok iku makruh. Ya ora barang prinsip kecuali itu obat wong ape mati kejet-kejet ora barang. Tapi sing perintah Mbah Mun tetep dadi wajib. Sing perintah Syekh Abdul Qadir Jailani tetep barang ora penting wae nek sing ngendikan Syekh Abdul Qadir dadi wajib. Kamane cara kowe ra nuruti ra wani-wani ten. Apa meneh Rasulullah gitu. Artinya ketika Nabi misalnya azan, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Wong sing ra teko tetep celok Nabi ne jemire. Misalnya pas hayya 'alal falah ke kemulan lho, Nabi muni hayya 'alal falah disebut tinggal. Sehingga jamaah hukumnya ora sida sunat, ora sida fardhu kifayah mesti wajib. Berubah sing azan bila ono wae. Tetap ada hak untuk tidak jamaah karena sing ngundang tetap bila. Nah, di sini ini bedanya. Tidak semua yang dilakukan Nabi itu menjadi uswah, teladan mutlak. Karena Nabi itu punya khususiyah. Nabi diperhitungkan sesuatu yang rawan dikatakan wajib, Nabi tidak mau melaksanakan. Masuk Nabi gak gelem aja. Nah, di masalah tarawih kasusnya kayak ini persis. Qiyamul Lail itu baik di ijma' ulama baik. Jenenge Ramadan tetap kesunatannya Qiyamul Lail. Tapi Nabi tidak pernah ngimami di masjid. Bahkan pernah beliau sholat hanya 8 rakaat. Yang ditiru Muhammadiyah itu
8 rakaat, wakilah 6 rakaat sampai hari keempat. Hari kelima Nabi tidak pernah keluar. Ketika tidak pernah keluar, jamaah sudah membludak di masjid. Terus orang-orang paginya tanya, kata ya Rasulullah, apa engkau tidak tahu bahwa tadi malam banyak menunggu? Ya, saya tahu. Kenapa Nabi tidak keluar? Kalau saya selalu sholat malam dan imami di masjid, pasti nanti dikira wajib. Untuk menunjukkan tidak wajib, saya tidak akan melaksanakan itu. Dan itu Aisyah ketika dikonfirmasi. Nah, di sini terus menjadi kontroversi ketika makanya Umar ketika mengadakan tarawih berjamaah itu sahabat juga tidak janggal karena menangi Nabi juga pernah mengalami 4 hari melakukan di masjid. Tapi sahabat yang anti tarawih di masjid juga agak janggal karena Nabi pada akhirnya hanya melakukan di rumah. Akan bahaya Nabi kalau tarawih berjamaah karena pasti menjadi wajib. Ora pantes kanjeng Nabi imami tarawih tanggane ra tarawih. Sare tanggane lagi mangan sarimi tetep ra pantes. Kesane gak gelem makmum Nabi. Ya terima apik solikin ben urusan itu. Nah ini pentingnya kiai sentral itu mulane kiai. Makanya saya sendiri itu tiap Ramadan sudah senat tarawih telu dan itu saya sengaja. Jangan sampai sesuatu yang tidak wajib menjadi wajib. Tapi nak ulama ora oleh tarawih. Jadi termasuk tugasnya ulama adalah berani meninggalkan sesuatu yang tidak wajib di depan umum. Menurut tambahan di depan umum. Sekali ulama istiqomah jamaah terus itu buruk bagi umatnya. Karena kesannya jamaah istiqomah wajib itu tidak boleh. Meskipun tidak jamaah bukan berarti tidak baik terus kelon terus ya lah. Ya tetap mutolaah apa ya memang begitu memang mulai dulu Nabi begitu. Nabi itu saking kepinginnya dengan Kiai Mansur bin Roro. Nabi itu saking kepinginnya barang ra wajib tetap ora wajib. Niku parah tenan sampean antuk hati-hati separah. Misalnya poso-poso sahabat do poso padahal yang perjalanan. Itu Nabi itu aftiru, saya ingin muka. Ketika sahabat gak gelem muka, nyuwun garwani banyu diombe di depan umum. Hanya sahabat para khosufil istar. Dan Nabi sering kali, sama tak ceritani. Dan ngomong sing tukang haji ku mikir tenan sing. Aku pas umrah ora ngambung Hajar Aswad, dia jarak. Nabi sampean tak ceritani dan ini kitab ditulis oleh putune dhewe. Sayyid Muhammad wong alim putune Nabi. Iku wae kecewa ambek idealisasi dalam bab haji. Ya, idealisasi dalam bab nopo. Kadang sebagian kesunatan baiknya ditinggal. Itu Sayyid Muhammad cerita dan di beberapa hadis cerita. Suatu saat Sayyidina Umar karena dia perkasa kuat, beliau memaksa ngambung Hajar Aswad. Akhirnya sikut sana, sikut sini, nendang sana, nendang sini. Karena memaksa kesunatannya ngambung Hajar Aswad. Setelah itu Nabi Bersol di Fatu Mekah. Ya Umar, innaka rajulun qawiyyun. Kamu itu orang yang kuat sekali. Kalau kamu memaksa Hajar Aswad ngikut seorang sana sini, maka akan bahaya bagi orang lain. Inama yakfika kada. Jadi, kamu itu cukup pakai isyarat itu. Sehingga orang fikih darani kesunatan yang ngambung. Nah, orang yang ngambung isun jarak jauh itu. Jadi, inama yakfika kada. Wa asyara biyaji. Jadi orang fikih diterusno. Nara iso isyarah mbek tekan kok ngambung tekan. Ora go tekan nganggo tangani kok ngambung tangan. Karena Islam kota pokoke isun jarak jauh Islam ya sudah begitu. Lha saiki temenan Ka'bah saya disun jarak jauh ngene orang ngene tok. Padahal zaman lama kan ngene tok. Saiki ora ngene tok matane wong Ka'bah ya bingung Ka'bah model kuno. Disun jauh model apa? Saiki wah matane wong. Ya sudah begitu. Akhirnya Sayyidina Umar pas jadi khalifah malah dadi dhisik dekne maksa ngambung Hajar Aswad rebutan di komentari Nabi pas jadi khalifah sajane ra ono wani ngalang-alangi dekne dadi khalifah dikawal. Tetep ora ngambung Hajar Aswad. Malah tiap ngari Hajar Aswad malah komentar. Alim tu anaki Hajar. Ora nek watu la tabiru wala tanfa kowe ora madharati gak manfaat. Soal aku ngambung kowe mergo ora Rasulullah ngambung kowe tidak ora. Gunane apa ya ora ora aku wong kowe la tabiru wala tanfa. Soal aku ngambung kowe mergo aku ora Rasulullah ngambung kowe mau ikut tok. Ora donga ora apa malah komentar. Iya terus dititi. Alim tu anaki Hajar la tabiru wala tanfa. Walau la aniro itu Rasulullah qabal tu ki makobal tu. Tapi mau hadis cerita ini mesti protes. Tapi semua ahli hadis sepakat hadis itu sahih. Paham ya? Hadis itu sahih. Mungkin yang Bukhari Muslim berarti mau sahih kastanya tertinggi dalam hadis. Tapi kalau ulama mesti antar ulama itu sepakat ya biasa saja. Ini wis ra janjian. Kalau ulama mesti bodoh ya biasa saja kan kita acara. Ya tapi haji adil sapi diutang-utang gak wajar kan pusing. Tetap ra iso nampa. Bagaimana? Iya sudah begitu. Ya sudah begitu cara pandang. Tapi kalau ulama memang punya tugas, kadang harus melakukan, kadang harus meninggalkan. Seorang ulama itu warasatul anbiya. Memang harus begitu. Nabi nak wudu kadang ping 3, kadang ping 2, kadang ping 1.
Terus menjadi hukum, nak ngono sing wajib ngeratoni anggota wudu. Soal jumlahnya 3 hanya sunat, 2 ya hanya sunat, 1 ke atas minimal. Umpama Nabi selalu ping 3 mesti syaratnya wudu basuh rai lan jumlahe ping 3. Akan bahaya bagi umatnya. Nabi siwakan, baru siwakan sahabat do siwakan. Dari Nabi, gak sudah wajib. Akhirnya Nabi kadang-kadang gak siwakan. Ya sudah begitu. Jadi Nabi ku sering kesulitan perkara dekne nglakoni sunah, kepingine apik, jebule wong niru ngrasa wajib, gak sido. Akhirnya gak sido. Ya sudah begitu. Sehingga ulama bisa memisahkan di sini wajib di sunat karena Nabi sekali tahu banyak yang ikuti pasti ditinggal. Untuk menunjukkan bahwa itu tidak wajib. Makanya Islam dilaula an asyqa ala umat. Ini berat, ini berat. Dan kan Nabi tiap haji tidak umrah kok ngambung Hajar Aswad, tentu dikira wajib. Berhubung Nabi kadang-kadang ninggal wong darani ngambung Hajar Aswad mung sunat. Sing wajib tuaf ibadah, ya mungkin ping 3, ping 7 iku tok dengan syarat-syarat itu. Liyane ora. Nah, ini yang ceritanya Sayyid Muhammad yang kula maca Harun. Karena Nabi kaul ning Mekah karena beliau 10 tahun di Madinah. Bareng kaul ning Mekah sausé nguasai Ka'bah minta kunci sama Utsman bin Tufail terus beliau minta kunci terus dia sholat di dalam Ka'bah. Saking kangene Ka'bah sholat ning jero Ka'bah. Ini yang saya baca itu harus sampai nangis. Bareng Nabi wangsul tengene kemahan teng khimah mriyen rono maktab hotel. Terus dari Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah, maro aitu ka asyadduhum min pakaan naka surra wajib sina zahabta. Wow jenengan budal suweneng mergo ape salat ning jero Ka'bah. Suweneng iso nguasai Ka'bah Nabi ku kaul, cara Jawa kaul. Tapi bareng kok Ka'bah kok jenengan susah. Padahal mun kasil salat ning jero. Iya aku keliru saja. Gamane cara Jawa aku keliru saja. Nak nganti umatku nyangka wajib to nyangka penting koyo apa. Nabi merevisi yang disaksikan orang banyak bahwa Nabi salat di dalam Ka'bah. Orang tetap mengira itu sunat dan satu ibadah yang spesial. Tapi akhirnya saat itu juga karena beliau gelisah ngomong wahai umatku bahwa saya tadi masuk Ka'bah saukon saja karena aku berontak. Tapi perlu diketahui saya menyesal. Nabi ibadahnya. Tapi perlu kamu ketahui saya menyesal. Karena bahaya bagi Nabi karena beliau pemimpin sentral. Kali itu menjadi tradisi dan kewajiban. Uang terus nyanyian berhaji. Saya buka batu orang ke itu. Wah rakaji. Wah itu kan terus bahaya betul. Kasih ngomong hasil terus rakaji. Wah apa kaji opo kan? Wah kok sing enak raja fat mesti iso ngambung gak bat tak apoke wong dene rajane. Nak ngono kajine kiai-kiai alim hebat kajine Soeharto. Wong Soeharto iso mlebu Ka'bah. Kajine nggih to nggih. Nggih. Itu hebatnya Rasulullah. Dan ini yang biasanya kiai-kiai khusus tidak punya nyali ninggalkan kesunatan. Gue wedi, usuk kiai ra kopiah masjid kan rawani. Waduh. Kopiah. Nak kula tenang. Biasanya lebih nekat ulama dibanding kiai. Kiai kan kudu istiqomah, masane kok edah. Nah ulama kan ora. Lho konstitusi hukum. Nah itu ulama itu penjaga konstitusi hukum. Ya nak kiai kan cenderung istiqomah. Misalnya ke khotib nanti salat kopiah masjid wah mesti meriang. Nah, tapi nak ulama malah kudu jarang. Kesunatane khotib nak cara aturan fikih akan teko nguri. Oleh ngiyak-ngiyak wong malah karo-karuan cara hukum fikih. Gitu kita fikih kan. Terus malah karo-karuan malah. Tapi sebenarnya muaranya itu satu ya. Jangan sampai dalam konstitusi Islam itu barang ra wajib jadi wajib itu akan bahaya bagi kelangsungan Islam. Lho bayangno zaman Nabi wong sithik wae bahaya ketika ana tradisi salat jero Ka'bah. Umpama saiki wong Islam 200.000 wong ndek keyakinan salat ning jero Ka'bah, rubuh Ka'bah. Lho enggak. Jadi itu pentingnya, makanya Aisyah sampai menghikayahkan wa in kana Rasulullah la yadaul amal wa yuhibbu maka fata yufrada alaihim. Sungguh Rasulullah itu sering mencintai sebuah amal, tapi Nabi meninggalkan itu karena takut dianggap fardu. Karena dianggap fardu itu bahaya bagi kelangsungan umat. Orang akan saling menvonis kalau tidak melakukan itu. Misalnya ngambung Hajar Aswad, Nabi ngambung terus, orang akan meyakini wajib. Dan orang akan divonis hajinya enggak sah kalau enggak ngambung Hajar Aswad. Begitu juga masuk Ka'bah dan sebagainya. Makanya ulama nak haji milih minimalis. Nah, kalau pas nang Mekah niku bae nang Mekah ra tau bedina lah. Umrah gitu pisan. Tawaf gitu pisan saya. Kanca-kanca kula sak itu gitu. Pak entek akeh saya. Wah, ngamal gue sakeh. Memang kalau ulama harus menjaga ini, menjaga konstitusi yang enggak wajib tetap apa? Enggak wajib. Akan bahaya bagi umat kalau orang dipaksa dengan tanda kutip tertekan untuk melakukan itu. Mergo kiai ini ngakoni itu tuh bahaya. Paham gitu. Terus niki itu anak iki kajarun matang kalau tadi.
Walola anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbaltuki. Sebagian riwayat ngaku kafito. Andai kan saya tidak melihat Rasulullah ngambung kowe, aku ya mau ngambung kowe. Kowe ya ora madarat ra manfaat. Menawa hajar asal dadi nek grembeng piye piye. Gak donga gak nangis malah komentar. Namanya ya sudah begitu. Dan itu yang cara ulama itu menjaga konstitusi tadi akan bahaya bagi umat kalau sesuatu tidak wajib menjadi wajib. Karena Rasulullah melakukan itu. Mulane Nabi juga nek terus balik malih. Mulane Nabi ku ora ada. Mergo umpama Nabi adzan mesti sholat jamaah menjadi fardu ain. Mergo sing ngundang Nabi. Kan. Dong dia masih kiai lah misalnya, jong cek dipono teh, tetap jadi wajib. Mau gak iso ke bantah, bah orang mendesak bah. Ya orang iso loh. Tetap barang misalnya kaji Nabi loh, misalnya jong cek ini jong mendesak boten bah, nak mendesak ke kelompok mereka, boten kan kami iso. Tetap Nabi ngendikan rapat tinggal menjadi sangat penting. Nabi, bayang misalnya Nabi ada mas Nabi. Jadi lah itu ulama itu bisa misal-misal nanti sing proporsional di sing ora itu. Nah itu malah terjadi fikih sing pirang-pirang gara-gara ini menganalisis Nabi piyambak ketika punya pilihan itu berdasar apa? Berdasar kenabiannya apa berdasar konstitusi hukumnya. Jadi poso Senin Kemis itu sunat ila yaumil kiamah. Kita terangno. Poso Senin Kemis itu sunat ila yaumil. Padahal Nabi piyambak zaman sugeng prakteknya ra tau istiqomah poso Senin Kemis. Yo tahu poso Senin Kemis, tapi sering ora. Tapi sesuatu yang pernah dilakukan Nabi dan diputuskan sunat akan sunat ila yaumil kiamah. Tapi Nabi piyambak sebagai nabi kalau poso Senin Kemis terus mesti disalahno pangeran. Karena nanti dikira wajib. Ini peraturan. Lama aku niru Nabi sebagian pas nglakoni iku. Jadi aku yo niru Nabi tapi milih sing pas nglakoni iku. Nah, itu. Iya. Dan itu tidak apa-apa untuk ulama memang tidak apa-apa. Memang harus begitu. Tapi bukan berarti terus kedonyan. Terus wae ulama sing ora oleh tenan kedonyan. Iku sing pantangane ulama. Musuh ora oleh tenan. Nak di dunya oleh nak kedonyan ora oleh. Lah nak duwe urusane pangeran. Mulai dhisik ulama iku rata-rata gak melarat menyen mulai dhisik mulai zaman dhisik. Begitu. Ini penting kalau terangkan, ini yang kasus nyata yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ya tahu dinyak Imam Syafi'i ulama-ulama dia. Ya Aba Abdillah namanya. Anda kan tahu, Nabi ku kunut mau sawulan. Tapi kenapa Anda mensunatkan kunut terus menerus kunut subuh? Jawabnya saya, dan itu yang dipakai Imam Syafi'i menjawab. Kamu sepakat kan kalau Nabi pernah kunut? Iya sepakat. Tapi di semua riwayat itu konata syahrun hanya kunut satu bu. Tapi kenapa orang Syafi'ah kunut terus? Dari Imam Syafi'i, sesuatu yang sunat dan pernah dilakukan Nabi itu akan sunat ila yaumil kiamah. Sama seperti Nabi itu sholat duha. Ya kadang enggak, tapi sholat duha sunat ila yaumil kiamah. Nabi puasa Senin Kemis ya tidak terus, tapi puasa Senin Kemis akan terus sunat ila yaumil kiamah. Itu alasan Imam Syafi'i. Jadi nahnu adamna sunnatan qad fa'alaha Rasulullah. Kita ini hanya mengabadikan satu sunnah yang pernah dilakukan Rasulullah. Meskipun Rasulullah tidak terus. Nabi ora terus puasa Senin Kemis mboten. Ayamul bid Nabi kadang mboten puasa. Tapi ayamul bid akan sunat ila yaumil kiamah. Jadi ini penting kulatur. Jadi ulama ini yang harus menjaga konstitusi nopo hukum. Kalau ndak nanti berbareng. Orang wong ngapal Quran. Ngapal Quran ku kesunatan iku dalail Quran 3 tahun. Ora tahun alhamdulillah dalail tamat Quran tebloper. Oh, padune ngire. Dia karena kena kiai-kiai kumel iku. Jadi dia ora lega. Nek ana ngapal Quran ora tau dalail 3 tahun, seakan-akan menjadi syarat permanen. Perasaannya orang itu udah afdal. Ya memang kalau itu sebagai kebaikan tetap sebagai kebaikan, tapi kalau sampai menjadi persyaratan kan nanti dulu. Jadi ulama harus menentang. Kalau sudah sampai persyaratan itu ulama harus menentang. Misalnya wiridan la ilaha illallah ini yang orang-orang mursyid harus tobat dalam hal ini. Wiridan la ilaha kudu madhep ngulon, pas gedeke kudu pas jantung. La ilaha illallah. Kalau mensyaratkan itu ulama harus menentang. Kalau mensyaratkan kalau mengatakan idealnya demikian ulama tidak perlu angkat suara. Tapi kalau sampai mensyaratkan ulama harus menentang. Jelas-jelas ning Quran alladzina yadhkuruna qiyama wa qu'udan wa ala junubi ya la iku, Mbak. Loh ndek, kalau sudah sampai persyaratan ulama harus menentang. Jelas-jelas aturan Quran boleh kiaman, wa qu'udan boleh bahkan wa ala junubi. Tapi misalnya seorang mursyid dia ingin ideal wiridan gini, terus caranya gedek gini dengan sanad sampai Abu Yazid Al-Bustami, dia monggo mawon. Kalau itu sebatas ideal dan sebatas khasnya dia, itu urusannya dia.
Tapi sekali bilang syarat kita harus nentang. Karena jelas-jelas boleh qiyamah wa qu'udau wa ala junubi. Jadi akhirnya terus pakokane ulama sing ngrangwati kan sitok, ngerti nak gaya bebas terus saenake lha iku sing perkara tadi. Mulane ra ono ulama semojo ning musala ora ono asal ulama ra betah mojo wis nang ngandel. Sing betah-betah ora pati ulama, ulama mergo dene ro. Asiaman oleh waktu udan oleh wala junubin bisa mudah kenapa repot iku dadine. Terus repot kelakuan ulama terus ngono iku. Ngono kadang ngenyek. Lah wis mari perkara meneh terus ngono. Mono. Ya itu iku urusan sosial, urusan apa? Sosial, sentimen sosial. Nek ngono iku urusan sentimen apa? Sosial. Tapi ulama itu harus jaga konstitusi bahwa aturan zikir ya kuruna wa qiyamau wa qu'uda wa ala junubi. Ya sudah, konstitusinya sudah begitu. Ala junubi memang jelas-jelas boleh. Wong Quran piyambak masalah salat itu fa in khiftum farijalan aw rukbana. Kamu ndak bisa mentang-mentang khusuk nak salat ngene, igone sing ilang dicekel ngene. Oh, sampai mojo itu ndak usah begitu. Lah salat numpak jaran zaman Nabi numpak unta biasa. Farijalan aw rukbana. Sebagai ulama kita harus tetap menjelaskan ada sholat model rukbanan, ada sholat model rijalan melaku mana. Jam'u rajil, mana sallu musatan, hari melaku. Ya sudah begitu. Lah tugas ulama itu menjaga gitu. Tapi ya ulama itu tetap keramat atau coba ulama sawangane ra salat sunat terus mursite dadi wali, lah ulamae kedunya niku mari perkara, mergo kalah keramat. Akhire mursid muka syafa ulama ora muka apa blas lah perkara. Semuanya niku, nah iku keliru pancen. Cara kula ulama sing ra wali pancen keliru. Ulama itu tetep saenake, tapi duwe muka safa sehingga nek ketemu mursid padha waline atau padha muka safa sehingga sama-sama dicintai Allah karena sama-sama menjaga konstitusi. Ojo kok ulama ra wali iku keliru cara kula. Ulama kudu dikeramat. Kula wani tantang-tantangan pasut mbek mursid iki biasa kuwi. Nah, kula nak guyon mbek mursid sing wis parek-parek pengiran. Ya jenengan ya tetep para pengiran wis karuan. Kowe ya parek mergo wis kadung sakake pengiran kok sakit. Lah iya kowe yang bedina muni fa'lam annahu la ilaha illallah ya sudah. Umpama sing penting ikut tok. Quran ra 30 juz ayat ngene ngono. Lah anak aku ulama maca wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihina macam-macam. Salah satu napa? Guru. Dadi aku roh ide wong wedok sing dipegat iku tolong sesujen. Aku roh nek ditinggal mati wa arba'atu asyurim wa asyra. Tetep paling cepet aku. Kowe Quran mbok ring kesak ayat aku tetep 30 juz. Jadi sing jaga konstitusine pangeran 30 juz aku roh idatul mutafa'an hari juha iku ngene. Nak wong khat iku ngene. Nak wong poso ra kuat ku bayar fidyah tuh aku roh kabeh. Dan aku roh Quran iku ra ikut tok. Aku ngalor ngidul di podium sampai am ana wilal. Kowe pancen iku sebagian ayat Quran. Tapi masalahnya kan biasanya sing kiai-kiai ngene iki ra wali, sing ulama ora wali, pancen kuat drengkine. Mergo mursid nakso sing teko 1000, bareng ulama maca takrib kok 3. Wah, cok drengkine repot, drengkine apa? Wong awam, gak ngaji ra bener, najis ra roh kalau tare. Iku hukum sosial. Iku mulai iku cangkem elek, lha iku terus cangkem elek. Ya tapi memang begitu, memang mulai dhisik kasusnya ulama dengan orang mulai dulu kasusnya begitu. Mulai zaman Imam Sanusi, Cek Sugeng, Imam Ahmad Badawi, apa itu kasusnya. Mengko Abdul Qadir dadi wali Sultan Auliya, sawise top wong taslim. Pertama ajaran dadi wali, 100 orang fikih kepen nguji. Tuh kok fikih. Lah untung Abdul Qadir ya wong alim, kae kukut. Jadi dia diakui suwe, ayo untuk diakui jadi Sultanul Auliya. Suwe. Ya Abdul Qadir wonten tiyang nazar ngeten-ngeten hukum piye. Abdul Qadir tok belajar nahwu sorok tenang aja. Beliau itu belajar 13 ilmu tiap hari. Terus Abdul Qadir bayang terus wiridan boten pinter nggih sinau fikih. Nak fikih Imam Syafi'i di janggal balik ini inti kau Hambali janggal balik ini Syafi'i. Ya kita tak paman. Imam Abdul Qadir kadang bakas khair itu biasa kan. Mbok wiro Abdul Qadir wiridan terus mbok. Menane sampean delok teng manakib. Ya biasa beliau. Belajar salah satu asar nopo ilmu. Nomor 1 malah an-nahwa wa sarfa. Ya Abdul Qadir nang wae fa'ala ya fa'ala. Ora iso bayang. Wong Sultanul Auliya dibeli apa do fa'ala ya belum apa? Baru bang sambi. Mau saya meriang kan ngapal fa'ala ya belum. Ya sudah begitu. Jadi mulai dulu itu ulama itu harus menjaga konstitusi ulama. Lah iku nak pancen tenan mesti wali. Tapi nek esuk drengki ya wali. Drengki wali.
Memang ulama itu para pangeran. Bahaya nah ulama gak para pangeran. Akhirnya dia kan gak pede mbek hukume mergo kalah keramat. Iki rezekine jumbar rontok muka syafa. Iki rezekine tambah ambles utangnya akeh cangkem elek. Waduh. Tambah suwe kok tambah blesek. Tambah suwe tambah apa? Blesek. Nah, di ulama riyen mboten. Wah, Sayyidina Umar fanatik. Jadi ana ulama misalnya ana wong salat kesuwen dua. Rasulullah itu dulu tuh lucu. Masalah ibadah. Abu Dzar itu seorang sahabat khusyuk. Dia sholat suwi dan di antara makmumnya nong tukang angon apa nang jupuk kebun cara Arab yo untane. Dan suatu saat si tukang angon kebun raja mah. Terus takoki mbek Nabi, "Kenapa kamu ndak jamaah?" "Apa di Imam Abu Dzar ya? So kampung kula ni Imam Abu Dzar nak sholat suwi ra berber." Oh, sholat dhewean cepet. Abu Dzar ditimbali Nabi, "Afat tanun antaya Abu Dzar, kapan rusak Islam ke tukang fitnah." Jamaah itu kebutuhannya orang banyak. Kena sholat sing cepet. Mergo di antara makmum ono sing nyusui anaknya. Fa inna fim ad-dhaif badal hadis. Nek sholat jamaah ada di imam sing cepet. Bahkan ada hadis kalau Rasulullah ngimami dan dengar bayi nangis itu dipercepat sholatnya. Takut di antara makmumnya adalah ibunya. Jadi Nabi sampai menjaga konstitusi itu tadi. Sholat itu konstitusi dasarnya kalau sudah tumaknina ya sah. Soal cepet subuh kondisional. Ya cuma kondisional saya kiu kiai ini sih kepengen cepet. Ya mereka tak bisa deh. Jadi orang ngenteni konsumen, tapi dia dhewe kok pengen cepat lah. Lah Nabi ora menangi zaman markai ngene iki. Sing cepat ora makmume ora apa. Ya iku Nabi sing ora menangi. Tapi Nabi zaman Sugeng itu fanatik menjaga konstitusi napa hukum. Jadi yang ora wajib tetep hukumi ora wajib. Ini kalau sing haru gini, Nabi pernah sholat ning jero Ka'bah, bariku nyesal. Sehingga semenjak itu ulama-ulama juga bangga sholat ning jero Ka'bah. Karena Nabi tahu sholatnya nyesal ya, di bang salat ora usah sholat. Dasar ora di kesempatan. Dadi menisan menisan ae. Nah, kanca kula nanti sing kanca kula Yogyakarta wonten juara Quran sa Indonesia terus bareng Pak Harto ing haji nanti sholat di Ka'bah. Niku sakniki ngaji ning nggih kula. Nanti kula tanggung nangis tenan. Dia itu punya nurani saja. Gus kula nate salat ngarep Ka'bah, potongane mbek pengiran cek parek jenengan. Cangkemmu nggih salat ngawur aku ora salat tapi gak ngawur. Kanjeng Nabi sing tau nglakoni Nabi bar ketun malah ke nglakoni. Nah ini cerita hukum dan itu nyata betapa bahayanya. Dengan jumlah orang haji yang sudah ratusan ribu, andekan di antara aturannya masuk Ka'bah. Betapa murad marite. Paham? Tapi dengan Nabi terbuka cerita, saya gedung, aku kecewa, kok sempat sholat ning jero Ka'bah. Wis aja sampai iki dadi sunnah dari Kanjeng Nabi, aja sampai iki dadi sunnah. Itu hebatnya Rasulullah. Jadi ketika ada sesuatu yang ekstrim itu mesti di-cancel. Kalau Kanjeng Nabi nak cancel nganti bakas wedoan, nak parah. Ibnu Umar sahabat khusyuk. Karena khusyuk nak bengi tahajud rino poso, bojo akhire ra kanggo, Lah bojo Ibnu Umar ya ayu. Akhirnya bojone matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, Ibnu Umar itu anggar bengi tahajud rino salat, lha kula ora kebagian apa-apa. Nabi cara ngendikan, ya Ibnu Umar, innali ainika haqqan, mirpatem di hak turu. Wali nafsika haqqan sampai wali zaujika haqqan. Jadi Nabi, inni a'lamukum billah wa atqakum lillah. Aku wong paling roh pangeran, paling wedi pangeran. Pertama yang dibakar Nabi, ghaira anni atazawajun nisa. Meskipun ngono, aku yang ngrumat wong wedok. Ya ora wa akulullah aku yang mangan daging. Pertama Nabi sebut ghaira anni atazawajun nisa. Ewa semono aku yang bakas ngerabi bojo. Iku dari ulama ahli hadis sing kula haru ngeten. Iku ana fi Hanafi. Umpama ibadah sing apik mau tahajud ambek poso, wong sak donya wedok dadi lonte kan. Piye wae sing ndadekno wong ra lonte mergo dirapi. Gara-gara dirapi wong wedok di bojo, gara-gara di bojo ora dadi lonte. Nah ngono ibadah ngumpuli bojo di bojo jauh di atas ibadah tahajud ambek poso. Misale sak donya poso kabeh. Bengi tahajud kabeh, tapi wong wedok dadi lonte kabeh. Tapi dengan wong soleh tetap ngurmat wong wedok, artinya kayak ngerabi wong sitok berarti dadekno wong ra lonte sitok. Nak ngerabi papat berarti dadekno ora lonte papat. Meskipun resiko agar apa nambah utul sitok apa nambah. Resiko kan iku. Kalau nate dibantah pas ngono niku. Lho masalahnya gini Gus, kalau kasil nambah kan nulung wedok sitok ibadah, nulung loro lho ibadah. Saya kan ditanya sama anak-anak UGM, Gus sirinya apa kenapa Nabi poligami? Kesannya kalau menurut Barat kan hiperseks, hiper apa? Hiperseks. Kalau orang Barat tetap Jawa ya ada UGM nak.
Ya, perempuan itu kan kaum lemah ya. Kalau nulung orang yang lemah satu baik, ya nulung dua lebih baik. Nulung tiga ya lebih. Oh iya, kalau pakai logika gitu poligami bagus ya. Iya. Ya masalahnya Gus, saya punya istri satu. Kalau nambah satu ya satu lari. Akhirnya tetap satu aja. Pas akhir nambah itu ujul. Aman. Ya akhirnya kan mau gonta-ganti tidak. Tak ujul tidak itu. Ya tapi itu pentingnya. Maksudnya gini loh. Ketika Ibnu Umar merasa ibadah hanya tahajud dan puasa, Ibnu Umar lupa ada ibadah sosial. Umpama wedok gak di rumah akan bahaya karena dia punya rahim. Ya di sini ini pentingnya ngaji Quran. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Umpama ora ana kawin wong saleh entek. Ya jajal Mas sampean iki. Kabeh wong mesti seneng dunya seneng pangkat. Sing kepengin dadi wong alim sapa nek ora anake kiai ora anake santri. Wong kok kepengin mulang santri loro lah kanca jamaah. Iku nak ora produksi dhewe, iku ora ana wong cara berpikir ngono iku. Dan itu untuk produksi kayak butuh wong wedok. Umume wong ya janggal to. Sing ngaji wong loro kuwere-kere, bariku dijak kanca jamaah bariku alhamdulillah jane iso jamaah. Cara wong abna dunya aneh. Wah, terlalu apa aneh. Dan itu satu-satunya cara mengabadikan tradisi kesalehan, kudu produksi anak dhewe. Wong liya ora iso mbok didik seneng jamaah, seneng ngaji, kangelan. Ngaji ora prospek. Ora untuk bayaran ora jelas. Ngono ku mate mangkelno. Kuwere amen kere ae sing sugih sombong ora karuan. Santri yo bingung tenan, cara ora ikhlas yo mangkel tenan. Lah coba satu-satunya jalan produksi dhewe Nabi Ibrahim es nabi. Beliau itu tidak pernah membayangkan sing iso dadi nabi wong liya. Mergo sadar mimpin agama gak protes. Nabi Zakaria padha. Mulane Nabi Zakaria wa inni khiftul mawaliya mi wara'i wa kanat imraati akhir. Nabi Zakaria nganti tuwa ora ada anak gimana? Nganti umure 90 tahun. Dekne dhe ponakan-ponakan. Sajane dekne sempat berharap saya ora ada anak lah didik ponakan. Iki ponakane kon dadi nabi ku ya ora semangat. Mergo ora prospek. Mulane wa inni khiftul mawaliya jurul mawali iku anak-anake paman. Akhire matur ya Allah, kula niku mesti mati. Sementara agama jenengan harus jalan terus. Satu-satunya jalan saya harus punya anak. Kula wis tuwek bojo kula mandul. Akhirnya mbek pengiran dituruti, dia anak Yahya. Nabi Ibrahim nggih ngoten. Nabi Ibrahim menjadi bapak para nabi itu di antara donga mustajabe dienggo sitok tok kepengin duwe anak. Karena begitu ngaji satu. Ya Allah, saya ini orang baik dan pasti mati. Lalu yang meneruskan agama jenengan siapa? Dia sadar nak wong liya meneruskan agama mesti gak menarik. Ya jajal, agama menarik ning ndi? Kaya kula nek misale anak kiai serata mulang ini kan apa? Jajal ora menarik. Ora menarik. Agama itu gak menarik. Wong jajal dipuji agama lucu. Wong lomo dipuji, wong kelangan duwe kok dipuji. Paham? Pokoke agama pahame aneh-aneh. Lan bener kanjeng Nabi ibadah adin ngoriban bahasa ya utuh ngoriban. Pak agama. Kowe nak sedekah engko digenti pangeran. Cara teori efisiensi ra aneh. Duwe ilang jejere apa? Digenti. Paham? Kalau kita wong nak istiqomah jamaah padang ati ini cara sunah duwe akeh padang. Wong agama aneh-aneh teorine napa? Aneh-aneh. Ya sudah gitu. Lalu Nabi Ibrahim meriang, sing gelem terusno anak iku sapa? Nak anak wong aneh kan ngono. Gimana cara kanjeng Nabi bada adin ghoriban wa saya udu ghoriban fatu balil ghurab. Agama itu aneh, nganti suben yo aneh. Jadi hanya dipimpin oleh wong aneh-aneh. Jajal. Aku tahu dipethuk rektor iki nyata. Njuk tulung supaya menghilangkan sinkronisasi. Di bocah-bocah jamaah tabligh kan yakin nak celananan sak meneh katuken. Mergo kesunatane cingkrang. Lah UGM BUI kampus mewah ngono sing sekolah do cah cingkrang. Kan elek-eleki pemandangan. Karena saya dianggap tokoh dan dihormati mereka, coba lah Pak yang bilang kalau saya kan nanti bentrok saja. Wah, ya ora iso Pak. Sunah Nabi jadi tertibno. Ya bolak-balik ya aneh meneh. Maksudnya aku mau cara nasional ya apa? Lu jajal sarungan meter jengkol kok jare sing sunat. Jajal kene. Wong siwakan ayo nganggo kayu arok kok luwih siwak timbang sunat nganggo sak formula ayo. Kok Bang Ali ning Islam KTP jarine sunat. Cara wong umum mak jijik to. Wong bar digo ora diubah digo men ayo. Agama apa sing rane? Aneh kabeh teorine.
Aman-aman sholat tetap sunat coba ora pruntus. Agama ku aneh kabeh. Lan jare Nabi Fatubalil huruf. Lah dengan karena agama itu aneh, yang bisa marisi keanehan agama ya mau anak itu. Aneh. Nah itu butuh rahim. Kita butuh rahim. Makanya pangeran ngendikan wattaqwa alladzi tasaaluna bihi wal arham. Kamu harus jaga rahim. Lho kula biasa ngomong wonten mbek bojo kula. Kula biasa lunga mbek Hasan jambak biasa. Tak omong aku bojo iku tetep wong liya cara aku. Ngomong ngene mbek bojo kula biasa. Sing rek wong liya iku ana. Bojo iku dipegat dadi wong liya. Kowe mati rawan dirabi wong liya. Tapi nek anak reso mbok pek. Mane ra ono donga bojo ning Quran dzurriatan thayyibah itu bojo iku rawan. Ayo kowe ada nyongko hidup semati kayak mati dhewe. Ada kok. Ayo sapa sing mati bojone mesti wong liya. Wong liya. Setia mbek mayit ora ono setia mbek napa? Mayit tetep dadak kok. Zaman urip wis kudu ngajak pegatan menes. Wis mati. Serang arah. Ngger ida entek ya dadak nggih. GR wah nomor 1 jeneng omah ibu itu tak elek ora ono. Ora ono. Aku biasa ngomong ngene mbek bojoku. Tapi dalam kesadaran hukum Islam, tidak dalam sentimen kebencian. Ya memang begitu, malah Nabi muni dzurriatan thayyibah. Ora ono Nabi bakas bojo. Alhamdulillahilladzi wahaba li akibari Ismaila wa Ishaq. Nabi Ibrahim ketika ada anak Ismail Ishaq muni alhamdulillah. Gusti kula mati wis siap mergo anak Ibrahim Ishaq. Maknane agama iku jalan terus mergo aku duwe Itu gak trimo Nabi Ibrahim dongane. Mak iso sak teruse terus. Lah duwe anak para nabi termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau bicara anak tentu bicara rahim. Lah rahim wong itu. Lan Ibnu Mardi salah satu rumangsa cara Nabi wong Jawa ngene. Rumangsa mirip ibadah tahajud tok. Ngrupat wong wedok iku ya ibadah. Mergo sok ben duwe anak iku sing nerusno agama. Lan bahasane Nabi pertama bakas wong wedok. Wero ani atas sewajum nisa. Aku wong paling wedi pangeran. Wong semono kawin. Lho justru masalah kawin dianggap prioritas wedi pangeran. Siji nyelametno sangka zina, nomor loro menjaga populasi kesalehan. Ane dari Nabi tanah kahu tanah salu. Kowe nek wani rabi kudu nang duwe anak. Fa inni mubahin bikumul umam. Anak ngono kan libat nang wedok. Mulane Ibnu Umar ketika ora ngumpuli bojone malah mek Nabi rumangsam nek tahajud ora ngeloni bojone terus tok. Gamane cara Nabi cara Jawa rumangsam terus apa? Tok terus kondang ngono. Gamane ngono. Mergo nek kowe ibadah tahajud tok, misale ke mati mlebu swarga lah iku swarga pasif. Tapi nek kowe ngumpuli bojo tahajud teng rakaat ngumpuli bojo kowe matek anakem dadi wong saleh, dadi wong aneh mau maksude. Engko putumu dadi wong aneh meneh fatuban apa? Del huruf. Engko nate ngaji ngono ya aja guyu. Dadi Islam aneh ora usah cingkrang tok utawa ora usah rambut gondrong ora usah ngono. Teori agama wis aneh. Lah wong kon nabung investasi cara Islam kon sedekah, engko digenteni pangeran. Piye kaya? Teori kok ngono iku cara wong nasional teori opo kan? Kon silaturahim, jare nambahi rezeki. Pusing tuh. Wong gawe gawan kok jare malah nambahin apa? Rezeki. Wae agama kok aneh kabeh, teorine kok aneh. Aneh kabeh. Nek seneng wong wedok aja delok ayune, tapi delok agamane kok apa meneh. Pokoknya dari agama cara nasional itu tidak masuk. Makanya orang aneh ini harus kita produksi sendiri. Gak mungkin berharap orang lain siap jadi aneh. Mulane bener Quran wattaqwa alladzi tasaaluna bihi wal arham. Rahim. Nah, tentu kalau bicara rahim bicara An-Nisa. Mulane darani surat Nisa karena bicarakan rahim wal arham. Jadi masalah rahim gak main. Kalau kan nanti ditanya beberapa, kalau lu gak ada komunitas CS2, Cah BMSUI itu tanya, Pak Bahasa ini tidak bisa jawab kalau di website atau di Twitter ada pertanyaan, kenapa dalam Islam itu kalau Islam kafir perang kalah kan perempuan kafir jadi amat. Nah, amat kan ya dikeloni Afif barang itu gampangannya, pemenang kena Khalid bin Walid terus bagiannya. Loh amat akhirnya kan didemeni, ya itu cara orang Barat kan jelek sekali. Kesannya kan Islam itu ngerampas dan kemudian perempuannya kan jadi amat, jadi budak. Dunyane wong kafir nak perang ya dadi milik orang Islam. Iki rungokno tenan sih ana ben kira istiqo ini. Dalah pas iku yo aku yo ora nyiapno jawaban dalah bener. Jeneng bakat untuk hidayat Mas. Maksudnya jawabku marem tenan dekne. Ngene lho.
Kowe yakin nek Islam agama sing bener apa gak saya percaya teori tauhid tetep lebih bener ketimbang teori trinitas. Teori tauhid lebih bener ketimbang teori napa? Trinitas. Saiki ngene. Wong wedok iku nak dikeloni wong kafir, kok ya produksi wong kafir. Nak dikeloni wong Islam minimal produksi wong Islam. Karena rahim ini yang akan memproduksi populasi wong soleh atau wong zalim. Karek sing ngeloni, karek sing bina. Dengan dia jadi amatnya orang Islam, tentu diharapkan anak turune Islam. Plus Rasulullah juga sering mensyaratkan kon merdeka. No. Soal masalah ghanimah, tapi kesannya kan arogan Bapak. Dunyane wong kafir terus dipek wong Islam. Jadi sing aku nyontokno lalah bener Mas boleh gue nyontokno. Ya tasdim. Ya ngene ae nek omam kemalingan, malinge nggawa pedang, nggawa garang, nggawa tembak, nggawa maling kok nek dicekel monggo damel malih. Mergo wae maling iku maksudnya. Secara teori mana saja maling nak nggawa pedang, nggawa rampok, nggawa tembak digombang, digo garong. Nek kecekel kudu wae polisi to wae sampeyan. Nah mbok kaya malinge meneh artine maling mbok sangoni tembak. Kan tidak masuk akal misalnya kemalingan maling nggo pedang nggo tembak berhubung kowe wong soleh niki mboten gadaan kula monggo damel malih iku padha karo kowe melangsungkan kemali hanya berdasar niki mboten gadaan kula balekno jeneng lah padha umpama senjatane wong kafir donyane wong kafir saat itu dikembalikan ning wong kafir padha karo nggih kekuatan kekafiran makanya Islam menghalalkan ghanimah bahkan harus diambil kalau rampasan perang harus diambil dengan demikian diharapno melemahkan orang kafir. Podo nak pedang mbek tembake maling mbok jupuk berarti melemahkan maling. Nerima dia karena dia orang rasional. Oh kalau gitu logis Bapak. Teori ghanimah itu apa? Logis. Jadi memang lah ulama begini, itu mestinya kudune tetap ahli para pangeran. Ya mau ulama ora usah cilik ati. Memang kalau populernya ulama atau populer mursyid tapi ora usah drengki ya ben kono-kono wong akeh jamaah. Wong seneng ulama boleh dhisik ra tau akeh zaman Syekh Ahmad Badawi ono to wiridan ribuan orang. Jakalan sore nang ngaji wong 20. Imam Syafi'i muridé mau papat. Taufik be Muzani be bos. Mergo ulama mesti utak. Maksudnya ruwet ngaji ulama kok ruwet. Padahal ngaji toreko nggih mau ngeten nggih swarga nggih. Wah, jamet. Mas Syafi'i lho misale ngaji aku tenan tak kon ngitung faraid ayo nak bintan piro sulusan Mas. Lah anak pintar ketemu Ibnu wah gak situ tulisan Mas wah sobab yo iki posing atok. Atok maca iki yo padang ati nggih. Wah kok bae ora iso ilmu ter ruwet kabeh to. Ngitung udar ruwet ngitung faraid ruwet. Malah jajal misale kowe ngaji kok kan payu iki. Wa alamu annama ghanutum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Lagi bakap engko iki dibagi pro 5, 1/5 muni 1/4 wis. Pamane faraid. Wis urung-urunge wis ngono iki kumwa fi auladikum li zakat musaddiq unsal fa in kunani sa'an fokus nanti kala guna sulusa masalah. Urung-urung 2/3 wa ingkarat wahidatan falahan nisab wali abawahi di kulli wahidin min susu mimma taraka ingkara lahu walad sudus nanti anak film yakul lahu waladu wa risa apa paling ummi sudus ngolbun ana sulus tutu ono bayangno nulis tok wis ngeluh sementara ngaji roe kasan iki istighfar sing kathah ben padang atine mungkin teng swarga teng ora-ora masa kesane wonten sing nuntut nek yang mboten wonten mursyid ra ono sing nuntut istighfar ping 1000 tepenteng Mas. Digebut tak jambar. Tepenteng. Ya aja ngitung faraid. Bareng aslu masalah ditulis Mas. Iki muwafaqah apa mubayana apa salah. Apa mutabayina. Nak muwafaqah dilebokno sing wisike. Nak mudaqalah dilebokno sing gedhe. Pusing. Ora ide tok. Lane wong alim angel perkara ora ide tok kuwi. Malah Nabi zaman Sugeng sampai Sayyidina Umar gertakok itu dituju-tuju ben Nabi. Kalau ketuare faraid ora apa. Si faraid ora paham. Lah biasa hitung-hitungan faraid ya sabtu dakulilahu fiikum fil kalalah. Ini mruun hala kale salahu waladu walahu ukhtun falaha bisumata wa wa yarithu illam yakullaha walad. Fa in kana tasnata ini walau. Baru terangno Nabi tak kemana ayat kalalah turun pemimpin tak kok sebutin Nabi balik. Oke ada ilmu tetap meriang mulai dhisik. Uang ada ilmu tetap apa? Meriang. Mulane kanjeng Nabi akhir duka ya Umar alam yakfika ayatul kalalah ya.
Suara sebuti ya Rasulullah. Suara. Ayo sale habis sudah anak mikir blojos, gak mikir faroid. Mas mau masak kan. Ngono anak ning sik sinau ora kodang kowe Mas. Ngono tanggo kowe gawat. Podho semua men sinau. Aku golek donya ora batas. Suka ya ora kepengin tak tinggal sinau. Kok aku sadar ya Mas, sing gelem sinau ku sapa? Nek ora ulama. Mesti utekane kadung bener Mas, ora ngitung-ngitung wis kulino. Dadi utek wis elek dudono poro-poro wis meriang wis napa? Faraid itu wangi lho Mas, meriang lagi bab idah tok koyo ngono, urung faraid. Urung masalah goni. Urung masalah macam-macam. Pengiran nak gabaro hitungan itu Masya Allah. Ini kenapa sealim ngono? Ditakoki yo kadang ya bingung. Iku kadang Quran itu ngendikane itu paradok. Artinya paradok ngeten iki. Cara faro itu kan bintun siji untuk separuh. Nak loro ke atas untuk 2/3. Loro ke atas. Padahal istilah Quran yusikum wa fi auladikum lidzakarim suhadzil unsen. Fa in kunna nisan faqasnaten. Faqasnaten nak mestine dhuwure loro. Zaid bin Sabit sing ahli faraid daran ora Ibnu Abbas kowe keliru sing bener 2 ke atas. Ora kok 3 ke atas. Ibnu Abbas ya, tapi kan faqasnaten di atas 2 mergo ana kata faqah. Faqah huna zaidah dari Zaid bin Sabit. Faqah ning kene zaidah. Iku koyok ning surat Anfal fadribu faqal a'nati wadribu minhum kullabanan. Hukum pancungmu nebas gulu. Hukum pancung nebas gulu. Toh istilah Quran fadribu faqal a'nat. Umpama faqah gak zaidah berarti ditebas kan das. Wong sak dhuwure gulu. Lho nggih to. Lha iku saking hebate Zaid bin Sabit. Alam tasma qaulahu ta'ala fadribu faqal a'nat. Lha umpama pokok gak zaidah artinya kan sadure gulu kan berarti ditebas ndas. Lha iku hebat lho faraid kan lafaz pokok zaidah masalah. Paham napa? Masalah. Lha mulane nak ning gone faraid itu sing dinet Zaid bin Sabit. Nak ning tafsir Ibnu Abbas ku ruwet. Ni wantar sahabat dhisik nak nafsir Quran nyanyian. Nyanyian Aisyah wis, Aisyah kan yo cerdas enom bojone Nabi. Ibnu Abbas ponakane, budina nyanyian perkara memahami Quran. Ibnu Abbas keyakine sa'i bena sofal mar'ah gak wajib. Yo ora rukun yo ora wajib. Mergo Allah mengendikan inna sofal marwata min syairillah faman hajjal baita wa tamara fala junaha ali ayat tawafa bihima. Sofa marwah iku sae wis kena tawaf yo ora apa-apa, misale sa'i ora apa-apa. Istilah Quran ora apa-apa. Fala junaha kowe tawaf yo ora. Jare Ibnu Abbas nak ngono ora ora apa-apa. Ora apa-apa dilakoni ora apa-apa, ora ya ora. Kowe iku barang Aisyah krungu guyu kakak-kakak. Rahimahullah ibn Abbas. Muga-muga Ibnu Abbas uteke dibeneri pangeran jare mongko nek bojone Nabi ya mlete ae dan ingka nakama yakul qala ta'ala fala junaha ali Allah yatawafa bihima. Umpama pemahamane kaya Ibnu Abbas, Allah dawuh ora fala junaha ali ayat tawafa bihima tapi Allah yatawafa bihima. Maka dia tidak apa-apa untuk tidak tawaf. Pengiran ngendikan tidak apa-apa dia tawaf. Tidak apa-apa itu bisa sunat, bisa menculot wajib. Kalau yang tidak wajib, tidak apa-apa kowe ra tawaf. Kan memang bahasa Arab itu lucu. Memang ada kaidah gini Mas Abi. Memang kaidah fikih. Maka nama mamnu'an itu idza jaza langsung wajib. Sesuatu yang pernah terlarang itu sekali boleh, menculoti langsung wajib. Gak mau sunat, menculoti langsung wajib. Jadi misalnya mangan batang haram. Dia mangan batang napa? Haram. Sekali berketentuan boleh, paham sih Hanafi? Pasti wajib. Mergo untuk boleh nunggu darurat. Paham nggih? Darurat nutup nyawa. Padahal untuk menghilangkan darurat hukumnya wajib. Misalnya ana arak sak gelas. Haram ki ngombe arak. Tapi kowe misale sereten, anane mau arak sak gelas. Hukumnya ngombe langsung wajib, gak terima sunat, langsung napa? Wajib. Paham nggih? Niki. Nggih, kalau emergensi langsung wajib. Jadi misalnya ana sepeda motor, gasap ku haram. Ana ku wancam klerak-klerak mati. Isane ditero cepet nak gak pamit. Nak gak ngenteni pamit, selama gasap ku wajib. Paham ya? Memang kaidah, maka nama mamnu'an sekali idza jaza menculoti langsung wajib. Memang itu kaidah. Sesuatu yang haram sekali ada peluang boleh wajib. Karena teorinya gampang ya Mansur. Sesuatu yang haram itu kan berarti dilarang, paham sih? Untuk merubah haram menjadi halal kan butuh sesuatu yang lebih kuat.
Dan itu kalau yang lebih kuat itu menjadi ketentuan, ya ini yang harus dilakukan. Ya mau tinggal ono sepeda motor, ono wis ono kuncine. Kancane mesti klerer-klerer. Nak kowe ngenteni pamit, wong lagi sholat kesuwen misalnya. Kan selama mati, enggak tetap wajib. Hukumnya apa? Wajib. Wajib. Ya padha nggarong donyane wong haram. Tapi iki ada di Imam Samudra lho. Tapi goni mae wong kafir umpama ora dipek wong Islam tentu menjadi kekuatan wong kafir. Sehingga mengambil ghanimah akhirnya wajib. Padha amat yo ngono. Kalau tidak dikeloni wong Islam, kalau dikeloni Habib, kemana kok yang produksi kafir. Nah, dia paling produksi bingung tok. Kan lebih ringan timbang produksi wong kafir ada produksi wong bingung. Ya utang sithik kan gak masalah, sementing gak kafir. Lah itu di mak ngono. Lah ceritane balik teng ayat wau. Ning Safa Marwah dhisik ono berhala. Sehingga tradisi sa'i wis ana zaman jahiliyah. Karena ning Safa kok ngusap berhala, ning Marwah ngusap berhala, sahabat bareng diolehno tawaf merasa dosa. Diolehno sa'i merasa napa? Dosa. Mergo padha karo ngenang tradisi jahiliyah. Tapi setelah berhala iku dilangno, saiki tawaf rapo. Lah berhubung dari haram berarti menculote wajib. Maksudnya itu ya mulane terus darani senajan to ayat fala junaha ali ayat tawaf bima tapi menculote wajib. Paham? Jadi ini cerita usul fikih mata kita di makana mamnuan cara kaidah fikih idza jaza langsung napa? Wajib. Wajib. Paham ya? Jadi ya sudah begitu. Biasanya nek kaidah fikih dicontohno misalnya sunat atau anggota tubuh haram. Sekali boleh karena misalnya khitan maka khitan berarti menjadi wajib. Mangan batang itu haram. Sekali kamu dihukumi boleh, berarti wajib karena darurat. Begitu juga operasi. Operasi itu haram karena del-del petang, tapi sekali emergensi wajib. Ya begitu terus. Begitu juga di semua hukum sekali dari haram kok menjadi wajib kan butuh kekuatan yang lebih dahsyat. Nah, dan tentu nanti ketentuannya akan mencolot apa? Wajib. Lah di sini ini sirinya kenapa tawaf rata-rata ulama dulu istilah sa'i itu istilah haji. Nak Quran istilahnya tetap tawaf. Dan istilah sofa lorwata min sa'illah. Faman hajjal fi tamara fala junahal ayat tawaf istilahnya bukan kok sa'i tapi ayat tawaf. Mergo iku Mas, sa'i mek sofa mek marwah itu kan mari nek kitab-kitab bayangno niku seru sih ana. Asline sofa mek marwah yo ning Ka'bah ngono wae. Kan wong bayangno kan ning dhuwur gunung Arab iku kaya gundukan kaya Jawa kok pundung ngono ae. Gunung Arab ora kaya gunung Gerangan iku ora kaya gunung Terjen. Mulane nak perang nak nganggo panah kok dhuwur iku kena gunung Gerangan kok dhuwur lah ora kena. Mulane nak perang sing kok dhuwur menang mergo nak manah kena malah dhuwure mau sak tingkat iki gak ono. Gunung Uhud. Cara Hasan mlaku ora apa-apa. Mulane nak manah kok dhuwur kan cara gunung kaya gunung Lasem, gunung Semeru, mbok mana ya? Ngelayang. Ya ngelayang. Lah gunung Sofai malah mosak apa? Karo iki dhuwur iki. Sak lan iki dhuwur niki. Lah niku pas pinggir Ka'bah dan misale Ka'bah teng imaman musala kula, sofa teng mriki. Mulane teng kesunatane kan pas ate setar sa'i kon madhep Ka'bah nduk. Dadi ketok. Wah, nak sing wong-wong sing ora alim gak mendung. Nah aku wis mulai war-war nang wis. Sopo itu mah. Bariku sinau, lan mereka kepengin sinau Bukhari ning ngarepe Ka'bah kesampean aku. Iki ana kanggo jam 2 bengi sinau Bukhari ning ngarepe Ka'bah nang situ. Ya ndung aku mek pangeran Gusti mulo jenengan takdir ngalim Gusti pengisi ibadah kula ki sinau niki. Ya sudah begitu. Paham ya? Jadi Safa mbek Marwah itu gunungnya mbok sithik. Lah itu dulu digawe berhala. Kemudian oleh Islam dibolehkan tawaf. Nah, karena dari haram menculote napa? Wajib. Mulane nikah itu banyak mengatakan wajib. Maksudnya karena itu. Zina itu haram. Sekali dikumpuli untuk boleh, maka nikah harus hukumnya ekstrem. Mulane diarani fardu. Bagi yang takut zina, hukumnya nikah fardu. Loh iya hukum nikah mubah itu kan hukum netralnya, tapi liman khofal anata tetap wajib. Paham ya? Bagi yang takut zina tetap wajib. Loh nggih hukum nikah mubah itu hukum dasarnya. Makanya fikih-fikih kan nikah sunat bagi yang takut zina, wajib bagi yang benar-benar berpotensi zina. Lalu Nabi zaman sugeng fa innahu aqdulil basar wa afdalul farji. Lah nak ngono tahajud itu ora andalan, malah andalan kelon mergo ngilangno zina. Mulane Nabi ngendikan ana Nabi ngendikan wah vulgar Mas.
Wes sedekah opo? Ngamal ma'ruf sedekah, maca tasbih sedekah, imatatul adza ni tarik sedekah. Akhirnya Nabi kebablasan. Wa fi buti ahadikum sedekah. Cara ki Jawa kelon yen apa? Sedekah. Sampai sahabat protes. Ya Rasulullah tenane kan Nabi. Lha iya sahabat protes. Ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Tenane ya Rasulullah urusan sahabat ono kan ganjaran. Akhirnya kan Nabi nerangno. Akana lawadu fi haramin akana ali wisrun. Nabi yang pinter. Ya, tapi nek dikeloni bojone kok ngopo ora dosa? Itu dosa ya Rasul. Nah, ngeloni wong liya dosa, saiki ngeloni bojone ya ibadah. Dadi Nabi lani Umar dimaki-maki lho mangsa nek tahajud tok. Cek tok kelon kamane. Ya teman Nabi kan gak uraan ngono kan gak pantes. Nabi kok napa? Uraan. Tapi ya tetep arahe ngono. Wong nyatane di akhir ditokno wa fi buti ahadikum sedekah. So apa dibantah tenan. Tenane ya Rasulullah. Ya akhirnya Nabi jawab itu. Tapi ya itu tadi, makanya nikah itu hal yang luar biasa. Zina dosa gede tenan. Bojomu elek, mbok ayu, mbok pancen pokoke iku sing dadekne kowe ra zina iku aset negara tenan. Mulane cara Quran bojo darani swarga. Ini gane ayat wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum wala tangkihul musyrikina hatta yu'minu wala abdum mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Iki aja geman nikah wong musyrikah. Kudu nikah wong mukminah, senajan wong musyrikah luwih menarik. Nah, misalnya ayu di duwe, mulai dhisik mukminah ya ora menarik. Kok cawe tok salihah mesti ha. Wis ora iso macak, waduh madane wong. Tapi wis walau ajabatkum jare pangeran wis musyrikah senajan tok ajabatkum coba nikah. Terusane Quran apa? Ulai kayatuna ilan nar. Muga musyrikah ngajak ning neraka. Lah nikahi wong mukmin, nikahi santri, nikahi wong salihah isle Quran wa yatu ilal jannati wal maghfirati bi izni. Padahal ilal jannati ning kene itu menggantikan kata ilani kahil mukminah. Paham ta? Lho nggih to. Dalam konteks itu kan ilal jannati menggantikan kata ilani kahil mukminah. Karena kan pelarangan dari nikahil musyrikah, berarti ketika ayat wa yatu ilal jannati ilani kahil mukminah. Paham ya? Kenapa diganti ilal jannati? Karena nikahil mukminah adalah awal dari suwarga. Siji gara-gara kowe nikah mbok elek mbok ayu dadi ra zina. Wong lanang nek bantuk ya ora kuat. Enake wong lanang kan potensi dak zinanya tinggi. Moga anggere bar kena ra iso baleni. Iku enake wong lanang. Lane jare kanjeng Nabi wong wedok nakal luwih nakal timbang wong lanang. Kok wong wedok sedina iso zina ping 10, wong lanang sak nakal-nakale bar wis gak kuat. Dadi enake wong lanang ku potensi zina bolak-balik tetep ra iso. Paham? Iya to. Mulane sekali nakal urusan ngono bahaya wong wedok. Iya dengan matur wedok iso zina sedina ping 10, wong lanang paling nakal lah iso. Wes pengkeres masalah. Paham? Lah iku mek Quran dijanji wa yatu ilal jannah. Wong wedok to nikah iku swarga. Lah iku ana sing nafsiri ulama, kena apa swarga kan akeh nikah ya tetep nakal. Tetep lumayan. Misale kowe bar nikah Mas duwe anak, kita duwe salah, saling mangan duit proposal, duit haram misale. Tetep di potensi Mas. Misale kita mati gosibah. Aku kowe kabeh mati gosibah. Nak di anak tepono potensi awaladin solihin yatu lah. Iso ono silang-silang. Toh iku ya gara-garane nikah, Mas. Paham ya? Mulane dari ulama tafsir iku sirine kenapa ilah nikah diganti ilal jannah. Terus wal maghfirati di sepuro. Misalnya zaman kita urip mungkin bolang blonteng. Tapi gara-gara kita di anak, misalnya kowe pengurus masjid, tau mangan duit masjid, pengurus pondok tau mangan proposal misalnya. Mubalek tau adol agama misalnya. Sing tukang kafe tau adol simaan, pokoke kabeh dituso. Kabeh wong mesti duwe dosa. Tapi ngamali sampean kan poinnya selesai setelah mati. Tapi dengan anak kita meskipun wong aneh juga. Kan anak kita tetap dididik. Yo nek ana masjid rusuh saponi pun yo nek ana ngrungokno Quran, ibadah, nulung wong ibadah wae ajaran aneh-aneh kan tetap kita terapno. Akhirnya anak itu melakukan. Minimal tahu umur lugu. Misalnya anak kiai umur 8 tahun nganti 20 tahun kan umur lugu, soleh terus. Paling kok keduman puber kan 6 tahun. Ya puber kan wajar kok bapake kok mbake kan ya wajar puber. Kok nikah mari meneh. Biasanya 40 tahun puber meneh. Engko ya mari meneh maksudnya. Paham piye Nabi. Tapi piye wae kan iki aktif ngamal. Sakwise kowe mati tetep aktif ngamal. Lane jare Nabi idza mata ibnu adam ing qata'a amal. Illa min salasin sedaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin saleh. Dan itu juga gara-gara nikah.
Mulane terus Quran mengganti wawaw yatu ilal jannati. Jadi wal maghfirati bi'izni. Jadi masalah nikah itu tidak main-main. Orang mau urusan nafsu, urusan kelon buatan uang itu prospek. Nganggo kelangsungan agama prospek. Sangat prospek. Wis sampo ora ana nikah itu bar agama bar. Sing gelem dadi wong aneh mulang ini ki sapa? Lha wong agama aneh. Wong nasional nak ngandani anake. Cek urung lahir lho Ki Mansur. Iku wis diasuransekno. Asuransi jiwa. Untuk TK di asuransikno pendidikan. Nang anak kiai gak. Bar sing yo bar ikra qiraati sing yo maca selawat. Bar ngaji mbah iki. Urutane pokoke gak masuk akal kabeh. Urutane ora ono sing masuk akal kabeh. Mbek wong tua sing sopan yo nek ketemu wong tua basa, ajarane ora ono sing ngasih lo dhuwit to. Ajaran ora ono sing ngasih lo apa? Dhuwit. Ora beda adin goriban pas saya udah apa? Goriban. Ini kan kudu bangga, jadi wong aneh kudu bangga. Dari Nabi Fatu Balil, bejane wong sing gelem dadi wong aneh. Ayo kula terus nang ini pentam terus. Laisa alika huda walakin nawayatin. Wa ma ta apa itu siku kang lakoni infak sira kabeh men khairin sang kafian maling dikesidine. Fali anfusiku mongko iku ya manfaat kedue awak dhewe sira kabeh. Kowe ngekek wong liya ora usah ngrasa salah. Mergo pada akhirnya ganjarane balik ning kowe dhewe. Ya ana sawabahu krana sak temene ganjarane matung siku laha kedhean kusikum. Wa matung siku nalan orang lakon infak sira kabeh ilab diku awak cilahi kecuali golek ridane Allah. Sawabi tegese ganjarane Allah. La ghairi ora kok saliyane sawabi. Min a'radi dunya sing pira-pira ganjaran-ganjaran dunya utawa materi-materi dunya. Utai dawa wa matun siku la ilab silho awajil. Iku khobarun iku kalam khobar tapi bimakna nahi lan maknane nahi. Maknane kamu tidak berinfak kecuali golek ridane Allah. Iku kan kalam khobar. Tapi maknane janganlah berinfak kecuali mencari ridane Allah. Jenenge khobarun bimaknan nahi. Kados niku lho, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak memegang Quran kecuali wong suci. Maknane apa? Bersucilah saat mau memegang Quran. Iki jenenge khobarun bimaknan nahi. Wa mau te apa wae tumsiku kang nglakoni infak sira kabeh min khairin sang kaapian yuwafa mongko den tepati sapa ilaikum maring sira kabeh manane ejazau tegese ditepati ganjarane wa antum halate sira kabeh ora tuhlamu ora den ngani kaya sira kabeh tungko sunat tegese ora den kurangi sira kabeh min saking matung siku sean sikik gas mesti apa yang kamu nafkahkan gak bakal dikurangi pangeran sedah mesti diwales. Tapi diwalesi kapan orang nasional kan nyatane sih sudah kau terus yang tetep kiri ya pirang. Lah kok anggap diwales dunya kok cung yo ning akhirat. Lah wong kok kon sabar. Wong kon sabar ngenteni tok akhirat. Ora aneh ku piye. Nang terus anggar ngaji Quran sregep istiqomah kok diwales pengen. Nanti dia anak loro anak telu pancet. Gak meriang tapi ajaran nang ngono. Iku cara nasional kon doyan piye terus. Dadi ora patu bawah luwur pas. Terus masa wis kebudi. Nek pintu lawang terus patu bawah luwur. Nyara sekarang nyara. Wal jumlah tadi jumlah loro ku tak kidul nabi ulama di jumlah sing bertawala.